Kawuningan dumateng Bapak Ibu sagung para tamu para pilenggah sedayanipun wonten ing dalu kalenggan mangke adik mada sak sampunipun kepareng madhep dados dalang kepareng saking Bapa Sukadi Sasmito Aji asma dalang dipun gantos utawi dipun paringi jimat asma Mada Guna Carita. Saing mangkinipun adik Mada badhe ngaturaken lampahan Wahyu Cakraningrat. Kanthi punika sumangga sras-sran tokoh wayang saged kaleksanan tandha pagelaran kawiwitan. Sumangga iki lepat nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami cecala ingkang kepareng kula tampi saking kadang panjang kuyung lampahipun adicara awit panjenenganipun Mas Bayu dereng kepareng samata mila sras-sran toko wayang cekap saking panjenenganipun Bapa Haji Mas Ruri kepareng kaparingaken adik Mada sumangga mangke tetap dipun berkahi Mas Bayu dek Mada. Dados mangke tetap dipun berkahi, dados mangke sak paripurnanipun adik Mada mangke gelar pakeliran mangke kepareng mesti kemawon saking Mas Bayu memberikan ucapan selamat dan doa kepada adik Mada. Sumangga. Monggo Pak Sukadi kepareng dipun meratitisaken sastra-sastraan tokoh wayang kepareng dipun dampingi Bapak Ibu-ibun. Monggo. Bapak Ibu, sagung para tamu, para pilenggah sedayanipun, saha dumateng para pamirsa ing kepareng rawuh, menika adik Mada sampun kepareng samapta nggih pun bari nampi sras-sraan tokoh wayang saking panjenenganipun Bapa Haji Mas Ruri. Sumangga. Samapta ing kati sawijining diri adik Mada Guna Carita ingkang mangkinipun kepareng badhe sumpang libur kanthi babar lampahan Wahyu Cakraningrat. Kanthi punika sumangga nyuwun tepuk tangan saking para rawuh sedaya. Kalaksanan menika tokoh wayang Abimanyu dados tokoh ing lampahan Wahyu Cakraningrat. Sumangga Dik Mada nyuwun tambah berpahah pastu dumateng ingkang Bapa saha ingkang Ibu murih gancaring genipun babar pakeliran. Kanthi mriku sumangga dumateng kanca-kanca kukuh laras ingkang atur pangiring adik Mada Guna Carita babar lampahan Wahyu Cakraningrat. Sumangga. Kawi Thank you.
Pranata ngerandene tansah slumbyung ing prodhase. Emangke iki udan nyambung kuncen ing praja nganti keprabuning Rama kenapa ratu Pranata. Kaya mengono. Mulai wis ana ing padatan. Pitorum kasireng samirana mre tetobat-tobat anakku bocah bagus anakku bocah cakra kula Lesmana Mandra Kumara asawang katon lungkrah guwayamu katon sundul pelatenmu Deng ora mapan pangimirku, pamikirmu ku lagi menggali apa ku lho. Moro gage, matura marang pun ibu yung ger. Ince kanjeng ibu, mawantu-wantu ku lho ngaturaken tangan bukti. Mugi kunjuk, nusa ada pepadahan ikun kanjeng ibu. Iya ya ku lho. Lesmana pangabektimu dak tampa agawe suka bombong atine marang pun ibu moro gake pangisune pun ibu tanpa nono anakku Lesmana ije kanjeng ibu kula tampi tangan kekalih mugi ing mugi dados jimat paripah ibu. Iya ya kula. Piye putraku bocah bagus? Sawetawis kula kadhawuhan Kanjeng Rama supados nglampahi pujuh brata semedi wonten madyaning wana menika Krandawahana ibu. Tobat. Lesmana dewasa mongko besok bakal nglungguhi dampar kencana praja Ngastina. Dadi ratu jumeneng nata ora kleru yen Kang Rama paling dawuh. Kowe kudu laku brata mudi kanugrahaning Jawata. Wujud Gusti Wahyu Cakraning Rat. Ya Wahyu Keprabon. Inje kanjeng ibu nyuwun tambahe pangestu. Iya ya kula pesen madhep mantep pamikirmu. Duga-duga digawa ngati-ngati aja keri budalmu tak iringi donga bakal rancak gegayuhanmu Lesmana. Nyuwun tambahe pangestu ibu. Bye.
Man, wonten dawuh menapa? Kan patih nih balik kula teng Banjar Jumput wentul sasana paman. Wahahahahahahaha. Lele men, sonten ugi kula men. Menapa partane men? Sampeyan nih balik kula mundur mogati kepareng nyadung dawuh paman. Paman Patih menawi kang dados pasewakan sampeyan nimbali kula pun karto marmo paman. Sampeyan nimbali kula pun aswoto mo paman. Kula putra paduka kula pun saya teroto kepada nyatong tau paman. Iya kulup anak-anak kabeh soto Kurawa ora tak piji siji meko siji mula midhaken not dawuh paman Patih ora ana wigat ing pasewakan kajaba ayuh padha nengenake kautaman ngawat-ngawati para kawula kang tumindak culika. Wah ha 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 ha. Menika tang ucap kula paman. Wah ha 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 ha. Lajeng dawuhipun niki kados pundi paman? Ayo, siapa yang gati sawe goeng diri? Padha nderekne. Lesmono Mandra Kumara bakal nggayuh wahyu cakrane rat. Wah ha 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 ha. Ngesto kentau paman. Nggih, ngesto kentau paman, ngesto kentau paman. Kulup aswatomo. Kula wonten dawuh paman. Sira matuan jaba dana para prajurit kinan sesikep gengam sakel sapapan. Ayo padha nderekne Lesmana Mandra Kumara bakal nggayuh wayu cakrane rat. Ngesto kentau paman. Aswat Ritu mawur mangawur urahan ngarane ngajurit kong mah guru bangsa om sira dadi cendhak ing laku aswat mo. Thank you.
Ayo, ayo, Aswatomo. Kowe arep nang ndi? Arep nang Asrendowa kono. Dereke, Lesmono mondok kumoro bakal topo nang Asrendowa kono. Ora kono bacot. Loh, sebabnya apa? Aku sombong stopo no kono oleh bacot ora oleh yo bacot wani cumangkah tangguh gateng mustakamu wah wani teneng aku e.
Suralaya. Ugi sebat Junggiri kelosong mundur ngandir Bawono Jonggring Saloko ugi sebat Paku Jamur Kataliwarno. Kayuwangan Suralaya Jawarta saking aneng puncaking Haldoko Himalaya inggih awasta wikerteng guru. Namun kat dulu namun katingal salju. Lapet datan kawistoro sinawang sarono netro waloko. Sinten kongikang dadio tetukuleng ura Jawa atau Suralaya. Wawisek sang hyang guru sang hyang jagat pratingkah. Yuang giri noto yuang jagat noto sang hyang hutipati. Yuang manik mayu sang hyang wiseso. Ingkang ngeparang sinaket ing pisawanan menikota warnane kami tuan ing kayuangan Suralaya Jawarta saking sidik pang udal ngudal wawisek sang hiang narodo yusang sikaneko putro ing mangke sang hiang guru nampi pisawanipun batara ulan dremo soho batari ulan dremi kaya pengono ijileng pangadikan. Suwanaken Batara Wulan Drema saha Batari Wulan Dremi. Kowe ora talah. Prekencong-prekencong papapeng urus dan dikoro wong. Kali pepe sapa sing gawe? Injih adiguru, sampun kula ngestaken dawuhipun adiguru. Menika sampun prapta ing sapa duka? Menika Batari Wulan Dremo saha Batari Wulan Dremi. Kasumanggaken adi guru kepareng hang acara suwanipun Batara Wulan Dremo saha Batari Wulan Dremi. Injih adi guru in kasinghan kakang Sinarada. Mangke rumiyin adi guru. Kakang Sinarada kados pundi? Diparan parotosipun ing titik kelenggan menika adi guru kepareng animbali pun ulan dremo lan dremi. Kakang Narada injih. Mbok menawi sampun wahyaning masa kula hanjaki kanthi remeng arca padha. Pare kedah hanjutulaken Ratu Adil ingkang lair langkaran Satriya pinilih. Ingkang hambek purbudi bangsana Agung Paramarta nengenake kautaman saha memayu hayuning bawana. Leripun kados pundi adi guru? Injih satriya kala wau minangka wadhahe wahyu babaring wiji sejati ingkang tembenipun nurunaken raing kusuma ramasing madu Andono wareh kinaryo pangayoman kaula ing arca padha. Ingkang sembodo angetasi karya. Ingkang iku ngger putra kula Dremulan Wulan Dremi. Injih ngestaken dawuh Rama Kupulun. Injih wonten timbalan paduka Rama Kupulun. Dan kita tak tundung tumurun atau podo
Kule osusuh upadinen satel pinilih kang gentur tapani. Yo iku papan panganites kita ulang dermo. Injih, ngesokan tauh romo kukulon. Semenuku tenang kita ulang dermi. Kita uga timur atau dong upadi papan panganites yo iku. Wanita utama kang abekti mring guru laki. Injih wonten injih. Mencakan tahu Romo Kukulon ngurah kakek nggak tuh mandang. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng amin sani pak dan ringgit purwo sedalu natas ingkang kulo ayai. Nami kulo Ahmada Dimas Sabian. Nami dalang gimada kuno carito kulo dalam kulo wadungan meriki bangke dilajengaken kalian kipas Bayu Aji saking Kartosuro. Senajan kulo tasih kelas gangsal SD Harum Ngawi, sekolah teng SDT Harum Ngawi. Alhamdulillah dalu niki saged pentas dalang wayang kulit. Matur nuwun dateng Ayah Sukadi. Kula sampun dilatih dalang. Muga-muga Ayah Sukadi mboten bosen latih kula. Matur ugi. Matur nuwun dumateng Mbak Pong Prayatno. Ugi Mbah T. Titi Suharsi, ugi Mbah Dalang Ponorogo, Mbah Ponorogo, Mbah Bambang Ponorogo, Mas Bayu Aji sing ingkang support dumateng kula belajar dalang. Matur nuwun ugi sing ingkang sami rawuh mirsani dalu niki. Kulo nyuwun tambah makan istum mugi-mugi anggen kulo belajar dalang saged berhasil dados dalang kondang. Salajengipun nyuwun gendeng idem sari terus didandutke didandutaken gendeng niki kagem sedaya pamirsa wayah kulit monggo. Thank you.
niki kula kepengin ngenalaken jajanan kula. Ayo sing telak kula meniki kasoning, Mbak. Nggih, pripun Dik Dalang? Asmanipun sinten? Nggih, ditepangaken nggih, nami kula Prima Dayanti Siwi Ayu Hardanti. Biyuh dawane. Lah pripun ta Dik Dalang? Gadah apa napa mboten? Nggih gadah ta, badhe tinggi napa? Alah, mung tekok mawon. Lah alah. Enten nomor ya apene? Nggih enten ta. Badhe napa? Pengen roh mawon. Padune arep njaluk nomor to. Nggih napa mboten? Isin aku. Lho, kok isin iki lho? Yo wis ganti sitok e. Yuh, ayune kayak sing tengah kae. Asmine sinten? Nggih, nderek tepang kula Yovika, Dik Dalang. Oh. Kae, sing pokok sing pojok dhewe kae sapa? Lah niki dereng lho. Kelewat, Pak. Pak Dik. Pak Dik. kelewatan setunggal lho. Oh. Alamate? iki sijine rong mbok takoki lho, Dik. Ngomarah piye? Setunggal niku istimewa benjing mawon. Oh, istimewa. Nggih, nami kula Dian, Dik. Alamate? Alamate Gondang Rejo Karanganyar Jawa Tengah. Yuh, aduh e. Iki mergo aku ki wis kondang iki mestine iki. Matur nuwun nggih, Mbak. Kulone sapa kae? Sing lirik kula iki lho. Nggih, nderek pitepangan nggih, Dik. Nami kula Wanda Amara. Sapa? Wanda. Wanda. Nggih. Mosok jenenge Randa ya piye enek. Daleme pundi? Kula saking Jogoroga. Jogoroga. Nggih. Pun gadah pacar apa dereng? Dereng. Lha dalah ngentene kula gedhe nggih. Yo, sinden ku papat kok ayu-ayu kabeh, sip-sip iki. Terus niki nyunting saking Mbah Kong Prayet lan Mbah Titik Suharsi. Nyuwun lagu Pepeling.
Ayo kurang sitok nih, sapa nyawer. Nggih. Wis. Kupelenge. Kagem Mbah Gampang.
nyuwun tombo ati kagem Delani. Kondang lewat kaliwat winget kepati mak jeneng ngono amung kaning alung reg bawang wet inges jajar songo seneloran ju kalas kalawan jati kumoro angen dieng wir angen dieng wirakso dasar mak mandiro kaya teng lawar pating suwet kumlebi anen maning yakso kang goro kang hangger dikiri nuju hari saya go weten satrio bagus tarak bloto semedi hening tangadang tumurune wahyu cakra ning rat dasare anak ratu darawati raden sombo tansah sinuyutan jaka sekarepane kang binayo pramulan pernah ngegulak ngkalbu lumun laku prihatin adon pamawas cuburat ana cahyo mantel sak sodolan nang gedene
Batara ulan rumah was mancing Batana dan sombo sana liko dawah kantoko sang Wisnu Broto. Wahyu barang oleh Wahyu kok turu angker ki piye bocah iki pun bocah manja tansah keturutane sakarepane oleh-oleh yo ngene iki ora tangga ping sasmito ngger sombo tangi ngger. Jeneng kita wis nampa kanugrahan. Wahyu Cakraningrat wis manjing badan kita sombo. Sing ati-ati ngger akeh walare, kowe adalah bantu bakal sandingan kenyo ayu-ayu wah ha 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 ha. Dareng sekawan ndak usah dinten. Udah wo, aja barung sinang tembungmu.
iki calon ratu kowe panggah dadi patih. Coba sawang aku, wahahaha kang, orang-orang bakal bisa ngembali kapranilanku, wahahaha. Waduh, kurang kuat belajar bocah iki walang ger. Golek.
tak pundut garwa dadi prameswariku. Mbok, ngapa saestu? Wayo, tak mulyake uripmu. Sanaliko, puncat wahyune. Podo-podo dateng pundi jauh utang paduka nyatanipun rego mentolo mboten paring ketulung dateng sesami yang engkang nembe nandang susah popo cintroko weh-weh bocah wadon uran duwe doyo kekuatan popo ora ditulungi mung disawang wae. Ngono kok kondange satra utama ndi keutamanmu? Ora mingkat saka pengarepku, lakon tak jembaring.
Anggene Abimanyu. Antenan aku Kakang. Tak manjing Putri Wirata Dewi Utari. Kita bakal pinangge sok tumampak ing Brata Yudha Jebinangun.